Nugi matur suwun nggih. Iki masih seputar tayub. Wah, slendro Pak Sain. Slendro. Nek tayub iki nek mboten Mbak Nopi nggih mboten marem. Oh nggih. Nggih niki nggih enten panyuwunan 10-8 mangke enten sing ajeng beksa sapa Mak? Tanggaku Nduk sapa? Pak Pian Sambong. Oh Pak Pian. Oh 10-8 Mbak Nopi mang jeneng Mbak. Niku wau layangnya wau seratane petakilan. Petakilan kalih momong. Oh nggih. Nggih badhe iki Mbak. Sing rasa apa? Saking Mbak Mus. Niku 10-8. Nggih 10-8 nggih. Lah mau 10 momong ngoten mboten ansah. 10 momong nggih. Saged nggih? Oh nggih. Lah pun kadung momong ya, Pak. Nggih. Nah mboke dipinangani setunggal boten bokos setunggal. Bangkune rata. Wah, pokoke. Monggo Pak Pian mau nyedak teng panggung mriki lho, minggah panggung ajeng beksa. 10-8 ya apa, Mas? 10 momong. Gending tayub Nduk, digarap tayub cara mbloronan. Karepen dicontoh karo mbak-mbak Solo iki. Nah, ini Pak Pian sampun dugi. Wah, sembah nuwun nggih Pak Pian nggih. Takdiran tak panjang. Pripun? 10 larang udan. Oh, 10 larang udan riyen nggih. Oh, nggih. 10 larang udan. Siap. Langsung kemawon nggih Pak Pian nggih. Nah, monggo to. 10 larang udan riyen mangke badhe niki petakilan ngomong nggih. Monggo. Kok kemawon nggih. Kula siap ngaten, Mas. Yo, Mbak. Sampai rampung kok nanti. Monggo Mbak Saiman, lidah Mbak Saiman. Monggo Mbak Saiman. Wah.
matur suwun. Yogi teng pundi niki, Mbak? Wah, bener nggih. Bangun. 10 larang udan wis dipinangkani. Wah, saiki iki yo gono WA oke banget iki, Nduk. WA-ne oke banget iki. Oh. Sugeng dalu Mbak Cange. Kula Pak Wanto penggemar saking Sambeng Kasiman nyuwun lagu Gubuk Asmara. Kowe iki sing biyen maringi cempala kowe. Oh, bener. Wah, sembah nuwun Pak, sembah nuwun. Nggih, mengke dipinangkani Gubuk Asmara nggih. Sugeng dalu Mal keparenga kula badhe nyuwun gending tayub Mal. Gendingipun Pertiwi mandhape 10. Oh, 10 sampun. Gending wau kula aturaken dumateng WMC Wayang Mania Community lan Pandemen Langen Tayub cekap semanten suwun. Oh, saka sapa? Saka Rangga WMC wong sambung. Oh, tanggane dhewe. Iya. Wah, nggih iki sembah nuwun. Sembah nuwun. Wah, yo iki, Nduk. Iki mau ade iki kanca-kanca dikirimi iwak karo Mas Dodo. Mas Dodo tubrem ngene. Wah, bakul iwak ana kene. Iya to. Wah, iki sugeng dalu. Request podang kuning. Wah. Podang kuning apa ninggal katresnan sapa-sapa. Wisnu Bang TC Cak Jaranan Solo. Wah, yo matur suwun. Wah, keren banget iki, Nduk. Iki matur nuwun. Iki sing urung nembang ki Dik Mas. Nong. Panas mlaku ora gowo. Selamat malam Mbak Limas. Selamat malam. Oh, tak sawang-sawang kok wajahmu hari ini berseri-seri apa lagi bunga tau ini? Bunga no Mas. Sebabnya? Sebabnya nggih dijak gladi warna wonten mriki. Wah, nggih. Tapi saking Solo niki wau. Nggih. Kuliah nggih Pak teng Solo nggih, Pak. Nggih. Pokoke ampun pacaran riyen oleh kula. Nggih, alhamdulillah niki dereng enten iki pacare. Nggih, ampun bencang mawon langsung. Lha napa kok mboten bareng? Nggih, ampun niku saged napa menghambat anggonmu sinau. Lan jenengan? Lho. Kula nggih dereng gadah pacar Oh niku. no. Boten gocek. Nembang. Nggih. Nembang. Napa niki? Mawon pemundutan saking Kang Mas kula. Sinten? Mas Wisnu. Oh nggih Mas Wisnu king Jawa Timur king Solo mriku. Jawa Timur apa Solo? Mas asline Jawa Timur saniki mangkene teng Solo. Lah nggih sing jelas, mangke salah paham. Nggih, wah niki nggih matur suwun ditenggani para pepunden, para guru-guru kula, Pak D, Mbah Yasibin kok Pak D, Mbah Yasibin, Mbah Tomo menawi manggoni. Matur suwun pokoke pangapunten putune lae mayang tesih ngawur ngeten iki pangapunten pokoke nggih. Nembang Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara sih. Kecewa. Aku kecewa aku. Lah piye Gubuk Asmara sih apa dangune? Aku jane ora pengen nyanyi kuwi ya. Lah apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan? Dikon Gubuk Asmara kecewa. Ya wis ninggal katresnan sih. Engko dangune Gubuk Asmara keri gigong. Medley. Dibawane ora iki? Dibawane ora? Mboten jeglek ora dibawane. Doi, aku tak pengen terus lehmu degar-degar biar lehmu jaran gitu. Ini digarap jaranan aja.
Apa sakit? Sakit toh? Lho nyepelekne. Pengrawit napa niki namine? Makuta Romo. Makuta Romo. Apa-apa digarap nek sing garap Makuta Romo iki terpiso. Coba kita lihat. Ninggal ke atas nama langsung trodong. Nah, garap jaranan. Yuk, Guys, mana ding? garap jaranan kok sing kedua jandut. Wah. Monggo, ayo peng. Tok.
Matur suwun Mbak Mas. Jan elok kenal lain joget. Oh, dasare sinden. Yo pinter joget, yo pinter nembang, pinter kabehane. Pokoke terus belajar. Aja mati leren nggih, Pak nggih. Iki sing urung nembang sapa, Mak? Sing urung nembang Mbak Lintang. Oh, Mbak Lintang. Mbak Lintang salah bungku kek tinggu gong yo Mak. Oh iya lho. Ngadeg Mbak Lintang, ngadeg Mbak Lintang. Gak sampai seperti wis bengi ya, gak sampai. Selamat malam Mbak Lintang. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh. Pagi Mas. Nembang. Nembang nopo? Jenengan milih gubuk asmara napa podang kuning? Apa ya? Napa? Bubuk asmara mawon. Gubuk asmara dipun bawani nggih. Lah wis nyahene mosok bawa. Oh, mboten napa-napa. Bari jam loro dah. Bahan kersane yoga-yoga ya do leren lho. Sakne yoga-yogane. Radane yo. Nggih. Bawane napa niki, Pak? Bawane niku. Pocong. Nggih, pocong. Foto nggih, nggih. Nggih. Ingkar nyikur. Moga-moga mondo. Nyingkar nyingku
Kompak toh, yang dulu Kompak toh. banget. Nah, Bermama apa tuh jane Mas ki mau? Bermama apa? Soto, bernama soto. Iki go tumbas maafku nek bali Solo karo Caca. Iki. Heeh. Iki digo wong pira, Mas? Yo sing ning Solo piro mau? Lah wong pira? Alah, canda. Canda tenan Iki kok. go pengen bagas, ya maaf, ya go dulu. Oh, tinggal bagas. Nah, tunggu sarapan, besok. Matur suwun. Mau bacot ke nak, Wiwit tani Oke, gending sing tayub di pinangane ning goro-goro Yondo Yong. Maka mau. tresno tulus nadyan ingku bekas Suarane apik. Aku seneng, wonge ayu aku seneng. lakonmu dina iki apik banget lho Mas. Apa? Lakonmu dina iki apik tenan. Oh iya, ora, Yo, aja sinau. lah iya, maksudnya iki untuk pembelajaran. Lah, Dadi wong ki ora entuk tumindak apa? sedeng. Apa sing mbok ambil hikmah dari lakonku ki mau apa? Ndak? Dadi wong ki ora entuk tumindak sedeng kuwi mau lho. Ora tau selingkuh ngono. Ora entuk selingkuh. Jane nek kasih ping 10 kuwi ora oleh. Iki minangka kaca brenggala. Tumrap warga-warga kene, tumrap sedaya yo kemawon ampun ngantos kados renuka. Selingkuh rapi. Rapi. Yang siji yo kanggo selawase. Contoh dalange iki lho. Siji yo kanggo selawase. Bacot ke tembang ibu kok vokal mawon, Mbak. Yen lewat aku Gonggongnya lho, Mas.
Copokan Sedatan sak sreni tambah Mbak nih Mas, Mbak Genta. Lagune apa, Mak? Oh, sing gayang. Sing gayang ya. Dangdut, lagune dangdut. Oh, nrimo, Mbak. Uyung. Oh, nggih, lagunipun Uyung mawon nggih. Uyung. Oh, nggih, bawa nggih. Monggo, Pak. Nggih, minggah mawon, Pak, minggah mriki, Pak. Oh, nggih. Kalih Pak sinten menika, Pak? Kalih Pak sinten menika? Pak Moko. Oh, Pak Moko nggih. Mbah nuwun, Bapak. Nggih, nyuwun dipun. Nggih, nyuwun dipun. Rembulane sumunar ndadari lintang angepai tawang patenggemu biar cahayane
Wancilatriwus larut soro angin sumripit nyitit indohan gegerit mana wong kang nandang wuyo Mandek sih. Bu, badhe minta temu di Bu. Niki garwane nembe nyanyi niki. Oke. Wis napa-napa, Bu? Oke, monggo lanjut. Oke, monggo. Getaman loro asmara duh nimas wilangan songolan kalih mugi walas mring Matur sembah nuwun ya Bapak. Banjuke langgame nggih Pak, monggo. larane lara ora kaya wong kang Wah, pun saya Pak. Matur suwun paling sembuyung kula. dudukku semua orang rasa
jos nih jos. Duh anakku limbuk piye mak. Guyon yo kena, guyon yo oleh ning kudu ngerti wates. Sirmu kepiye karepmu kepiye. Nutuke lakon lho. Iki mau Jomo Dagni utawa Rama Bargawa iki mau piye? Bar iki kelanjutane piye? Oh ngono mak. Oh iya iya.